dodolan barange Broto iki luar biasa. Wah, batine akeh. Wis wong Broto iki wong goblok ya. Karo pasaran. Dadi ya dhewe ngunggane yo. Sisane ya awake dhewe. Ijen. Untuk peda. Berat-berat tamene oke. Wes. Lumayan. Tak nggo koya-koya. Nah, dhewe ya. Please. Enak rokok iki. Enak kebrot. Enak, rokok kok duit gak dimain enak. Duit gak kena dia betul. Ini kebacut karo kanca wis. Wah dhewe niki kerja melok aku. Ya. Tak jeli tolong tak kon ngedole motor. Ya. Jarine payumu cuma 5.000. Heeh. Lah selamat sing nuku. Ya. Jarine montore payu 7,5. Sing 2,5 kok ndi? Iku menjadi upah lelah. Upah yo pancen wis jujur. Bot, iki payu 7,5, tak kekno awakmu 5 juta, sing 2,5 tak gawe aku. Ngomong ngono kan yo enak. Ora kok omong, "Bro, iki payu cuma 5 juta, aku njaluk pesanane 500." Iku kaya kenemenan nek karo kanca. Broker, broker. Broker apa yo semaklar lambune ngambil lamis wae semaklar ngono kuwi. Loh, broker ini susah, bro. Saya jangan maklar, aku mau dipadanya maklar. Loh, broker ini mengusahakan supaya pembeli itu yang tidak mau membeli menjadi membeli. Bos kantor itu duwe kaya ngene. Loh, lah seperti agama 5.000. Niku 5.000 balik. Ya ora ngono butuh kuwi asline 10 juta. Lah semusim 10 juta mbok dol 5.000 lho. Tapi aku ora jujur ngomongnya jare payune cuma 5.000. Selamat sing nuku payu 7,5. Nemenan kamu karo kanca wis. Kowe kok mbok rewel ae, brot rumah aku. Kowe didolne barangmu. Wis payu dhuwit mbok tampani. Kok cek cerewet ae lho nang broker soro-sorone wong. Terus maksudmu? Yo wis to. Kowe pengen golek wong sing gak rewel. Iya yo wong gak rewel kaya contohnya awakmu ngene gak rewel gak usah protes dodol sakmene mbok badhe pira padhe pira ya mbompo pepean ngono kuwi karo aku. Iki nek bisnisan. Sing jelas badine akeh. Akeh brot. Terus engko sing duwe yo gak rewel. Iya brot. Awakmu iso nyekel dhuwit. Cocok ambakku brot. Gelem. Brot aku brot. Gelem ora? Gelem aku. Intine, kamu ngerti tanah kowe. Iya, kan. Iya. Dolne tanah kuburan ning kono. Dadi engko ya sing duwe ya mayite iki yo ora rewel, batimu iki yo do sak akeh-akeh yo iso. Enak. Kok untungane siji. Matimu iso melet.